Dua, tiga. Oke. Dah. Mencap mencap ae. Gas, tap tap gas. Tap tap gas. Ih. Nonanmu. Eh. Wo, dengaren anu apa jenis kelambimu pisah wi LDR kelambimu. Oh, LDR iki jarak jauh. Gue neliki nyaprut. Kalah apa dunia ini bisa naik? Jengkeng ta? Iya to, tetep to. Aku butuh hengkukan iki pengen curu tau. Tetep gas, iki gas. Aku pengen cerut dino iki, kowe piye? Cerut, tampung. Gananmu po yo cek cerut. Eh li. Apa tak? Ora. Ora kok ngono. Ayo tetep gas, tetep gas. Iya yo, tetep lo ditetep. Tenang ae to. Kok rap aku sepurane ndek ben kena rambut caiti pliket to. Oh ngono ta. Sepurane. Ya piye kebablasan jek enom e banter. Ayo guys tetep guys. Banter jek jek geminjal-geminjal e soalnya. Oh ngono, Oma. Sing enak ki yo sing geminjal-geminjal ngono lho. Ya tapi wis sambat kesel yo polahanmu jaren cuk. Karena aku nak main dan kok kelinci lho cah. Pola ubet lah, us ngene ndak betah mang menit pindah, mang menit ganti ya ngono. Kok iki lho, duk entuk panas, wis panas. Entuk kata-kata aku. Apa? Iki lho, kabeh iki lho penggemarmu wis duk entuk kata-kata engku. Lataran gunan mingkuk lho taran. Oma. Mentara tak plinter terus tak bateng nang lali. Gas. Aku jane anak kelingan Eli iki kelingan dek ben tak cerne rambut. Piye to? Pliket kabeh. Assalamualaikum. Kok yo biyan ter pentengan rambut-rambut barang jane lepir. Kene iki pejuh racing. Durung tau ngerti pejuh racing. Yo ngenan kuwi pejuh racing nak jek enom. Ah, pejuh galak. Piti likur 30 ke bawah ini pejuhnya cek racing-racingnya cah ngeri mak jadi, serut ugal-ugalan yuk jadi iku ugal-ugalan jadi mak wut ngono iya wut tapi modelnya ini ketoknya geminjal ketoknya anu cah ketoknya aktif ketoknya gesit ini lah nampokan yang dur kok debok wis mangkrong tok. Ketok etok. Ketok etok geminjal pula lah nak. Capek aku. Kok diarani tenan ora payu aku. Oh iya, ding kowe geminjal-geminjal iki. Eli, beh jan. Piye ngrasakne pejuh racingku? Lah, nuta. Gak betah aku lah piye terus aku nyumolo tuh akhirnya terus iki yang... tap gas iki yo ngono nanti ra iso koyo ngene wong ndelewer ngono metune santai iki seru. Ngano kudune lho iku ta racing ae jerat ya Allah aneh-aneh Pak Dini Eli TNI lah rapo pula nyapo Eli aku yo padha senengi kok ya Li. Opa. Ayo guys, ya salam dulu tak, kok kaca wakeh banget loh. Bram, belajar baik. Thank you, Bram. Emang boleh 269? Emang boleh tak cerutin yang kedua di... Oh, ngono, emang kamu. Boleh. Eh, berarti serang apa saiki? Aku sekarang jadi anak rumahan, weh. Alhamdulillah, wis orang ngekos? Ora, wis gak tutup. Loh, terakhir kaya gue dulani terus aku gak ngekos nek kono. Ya ngapa?
Ya ora aku pengen dadi wong omah ae, awor ibuku, ibuku kan etam kono. Nak kerja prado. Yo kan aku wis malas kono lho, lagi pengen tengok-tengok. Oh, berarti wis enek sing anu iki. Kamu anu apa ta ya salam. Ini ta. Wis enek sing aku. Kok jengkeng. Jengkeng. Kok iku. Ngene ae jengkeng sampai sak ron ngono yo. Ya oke. Lah tenan. Iki jengking sak ron. Oh, sembrono iki. Ya ndak tenan meneh. Iki yo kok jengking wae ket wingi yo yo. Heren ning ayah teman-teman ben ngerti iki salah saya 100 ngeri gendeng. Ya sik. Kadek nih. Mbak ketok, wae aja polah lo meneng wae. Nak pulang ku bahaya. Ngosek. Kadek nado wae rada adoh rono ae. Ngene. Banturian, bantun dhewe ngono. Kok iki aku live kok banturian. Rada rono. Neh, rada rono neh. Ya salam. Ya bentar. Wes. Ayo kita guys. Anceng tenan aku. Iki wis. Iki wis terjengking-jengking lho. Kok rada maju to li gak ketok sing guri. Rada maju kon. Ketok ana. Rada maju. Lah ben ketok. Maju. Sini. Rono ning dito. Nah, ben ketok full badane. Nah, iyo, rada dindikno to. Aja pulang. Gatel. Iya, gatel. Dikukur karo garbu. Kanggo pas. Ayo guys, tetap guys. Sing pengen cerut nang cerut. Aku cerut ning botol. Nah, ini gelek. Ben kayak gini gila, aku sudah kuat. Wali gawat di cah asli nih. Bocah ini ndi cememil apa ndi apa sih? Ndi nengi pelipel no apa sih? Mentek awak eh, awak em mentek yo. Aku beli juga atas mentoli, aku nih juga aku ada. Oh nih. Aku terus bantal mas cuma gurau primu. Tetap gas. Ya Allah, tidak kuat aku cah ya Allah. Sik bariki aku tak pateni live ku aku tak terutne sik dilut kok enek pasien kok lho. Li rada maju gak ketok ki lho full no. Nah. Ayo kita gas. Ora ana sultan sing sak akeh aku to yo ngasih dikon jengking-jengking ngene lho. Iya. Muhammad sapa iki? Sangar men iki. Sapa mau? Muhammad Reza. Thank you. Kayak motor bareng. Papiton. Jengking-jengking ini. Saron lho. Ayo gas. Tap gas. Ayo gas. Ih modele lagi cerah keminjal lho. Yeh, kartilanan rambut ini pra yo. Mentolo tak cuwakot pendelmu tak cepet yang lawang ngono li. Ki minjal. Wis jan kok tenan iki jan 200 memel iki sik ngene iki iya li. Kaya kok ora ana sultan ngono lho ya sing ngalahke ambek iki lho artis sing awi lho. Eh iki putih hepol di sana aku kok ngguri ke yo ngene iki. Jogowin cah. Harus tetap. Bakul ceker, thank you. Kemluin di ngegip Raini. Bakul ceker nggih topi gaya nih, mulu ker ceker. Tetap ben seneng yo ayo ditetap. Cerot. Langsung ngerti Ali, aku sudah diwedus aku. Masa yo
iki lah yo. Yo yo tarah iki ben kalah terus lho yo yo jentitan mulu. Ora ana sultan iki sultan apa? Engkuk tenan iki, cuk. Engkuk tenan iki. Aku tak dolan Kudus maneh, Li. Aku wis dadi wedhus iki lho, ora ana sing ngalahke sebelah to. Tetep layar cah-cah, tetep ojo sampe tridor. Ya aku jan mentolo tak engkuk kowe iki. Ayo gas, tetep gas. Cut ning piring raimu lho, arep lawuh. Mosok lawuh pecuh. Mosok lawuh pecuh cah, ojo sembarang.